Oi lur, madang apa ae hari iki? Part bapat. Hayo lo, wis padha sarapan tau gong iki. Iki lo tak dudahi sarapanku. Kali iki aku sarapan ambek jangan oseng-oseng lompong, lawuh ndok ceplok, tempe dan kerupuk. Ayo lo, sapa sing ugung tau mangan jangan lompong? Biasane iki wong kutho gak tau mangan iki. Tak dudahi, rasane iki ya gurih, klenyer-klenyer yahut. Teksturnya mirip-mirip ambek terong, tapi beda yo. Piye yo? Rasane dhewe wis pokoke jos. Jam 1 awan aku madang karo salad buah racikane bojoku lur. Buahe iki mungpir karo apel. Krime enek mayo, susu kental karo taburan keju. Awan-awan ngene mangan salad. Suweger pol. Telap-telep ya. Jam 4 sore aku nyemil jemblem gaweane makku lur. Mantep banget Nek jero jembleme gulone lumer. Koyoke telos pene andalan iki. Jam 7 bengi, aku langsung cus tuku mie ayam favorit kulur, Ndek Pak Wito. Aku mrene karo bojoku pisan. Langsung ae saus kecap sambel dicampur diublek-ublek. Sausé lek gak akeh gak marem lur. Deloken to lur, porsine iki lho lumayan akeh. Gawe awakmu sing mangane akeh, porsine ndek kene kemungkinan pas lur. Rasa mine yo enak, kenyil. Tambahi kerupuk apa meneh? Serupat-seruput. Nah, lo kan, bojoku ae sampe gak entek. Wes kebiasaan ngene iki lur, dadi tukang koret-koret sisa panganane bojo. Aduh.